Duh, kah ngene iki sekolah cek sengkoe. Apa praya ya? Kambian bapakku wong sugih. Wah, masa depanku terjamin. Oh, hari gunung-gunung iki. Kaya muncul lho. Rono ae. Nah, boleh. Gunanya. Kon ditakoni kon duwe Iya, kok ya. ngono. Rek. Rono. Loh, Iya ya. miso. Dah. Ora. Apa sih kon rene barangnya? Kapu tau ning omah. Maling ae. Paling ngopo? Mang tak rungok-rungokno kono gremeng ae. Masih utuh amu. Aku kayak ngene kita rai sekolah mandes. Ka oleh libre sekolah milih. Jare sapa kau oleh? Cariku. Jaremu kudu jare bapakku. Iya wis. Iki omongi koyo babung mo. Apa mambu? Bela lapo mu kok mandek sekolah li. Aku capek aku sekolah tok ae. Sekolah iku ke penting li. Lek awakmu goblok mangane iku di sekolah nunjuk pinter. Wong gendeng ora i. Walah. Iya li. Kon diomongi kok koyo wedhus lho. Koyo wong kali kuping lho. Kowe iki lho matamu buta. Ora ketok mermok kok. Goblok. Emang nyamin nek men masa depanmu penak. Ya wis lah bapakku iku sugih pitung ngawenan no. Pitung turunan celuk. Ya ya, maaf. Maaf niku. Ngomongi wong tua apa yo ora cepet ini. Loro. Telu. Papat. Lima. 6. Benten di kowe. Mak cedor, cor. Sesuk dino Senin. Mak cedor, cor. Sekolah mulai suwe. Loh, kok ono aneh ketrek kono kono iku? Lagi ngapain tuh? Ora mengkor dhewe kayak wong gendeng. Wah, pikiran entek paling. Mak cedor, cor. Beledos wis gendeng. Mat. Lha kok napa emang iki mang ngomong-ngomong karepe dhewe koyo kena uteke, kena uteke. Oh iki ono. Aku kayak te prai sekolah. Hah? Tepre sekolah. Utek Asli tepre sekolah kon. asli. Ya mbah ya. Lah emange kon niku kok moro-moro tepre sekolah iki kesambut opo kon? Kudu prai rencana sih Rencana. Iya. Tapi masuk kon pre gak apa-apa sih, kelasku ada toko begakas kok kon iki. Ngenyek kon nah. Ora ngenyek moko kon pre iki lho, aku ora gandoli tak dukung tambahan mbak aku. Apa? Yo aku seneng soalnya teko demit-demit liar ilang kok. Demit ya. Kon wong mau demit? Wong Wong apa? tenan. Tak kira wong-wongan sawah. Tani. Awakmu iki tak kei motivasi saiki yo. Tak kei motivasi. Sapa motivasiku masuk. Gak mau. Sik rungokne sik. Ya ya. Dadi ngene lho, Dos. Wong iki aja mbok sumpet kupingmu, tambah gak krungu. Mbok sumpet mbok kira aku te nyemut mercon ngono ah. Heeh. Iki ngene, Dos. Ancene, Dos, sekolah itu tidak menjamin kesuksesan, Dos. Tapi kita semua itu butuh pendidikan. Turu iki motivasi mek diluk turu iki. Kok kira motivasiku suwe ngono ora, mek diluk motivasi. Ya apa kon termotivasi. Termotivasi ora kon. Ora blas. Warepmu wis paprei ka ora. Lho, sitalah. Emange kon iki lek ketep prei sekolah lagi kate napa nang omahe kon iki? Kan apa-apa. Mak meneng tok. Iyalah. Oh, lek ngono kon kalah karo aku, Ben. Wis yo. Aku kan sekolah, aku soge kon sik kiri. Hai. Apa sekolah iku terjamin soge? Yo kan bingung weh. Kan kantong ajaib. Tunggu kantongnya Doraemon ah. Sik. Emangi lek kon gak sekolah, apa terjamin soge pisan? Lah. Yo. Bapakku soge? Hah? Bapakmu gak sekolah? Enggak. Mosok sih, Dos? Saiki enggak, pas biyen yo. Raimu iku. Lek ngono yo anjene. Saiki sekolah lah dadi sak kelas karo awakmu kok. Loh, gak apa-apa lah. Tak palai tok. Lek wani.
Mati. Aja mati ning kene gak iso Mati njunjung. apa? Oh, Bo, murid moro. salahmu ngomong ndak ae. Lah emange bapakmu ku kerja apa sih? Anu lek bengi ngono kok jaga lilin. Hah? Iya, Joko lilin iya. ulang tahun. Udah, cek gak mati mek lungguh ngono kok. Longgo Joko lilin. Heeh, Oleh duit. oleh. Bapakku takon ngono ae paling yo. Anu bengi-bengi Heeh. Joko lilin. Iya. Joko lilin. Lilin. Tapi oleh duit akeh, Dos. Oke. Bukan mulane omamu saiki koyo istana ngono yo. Oh iya. Heeh, lek kandange sapi kalah karo omamu saiki. Iya, ana kolam anu. Kolam iwak, Kudu. kolam renang, Kudu. kolam opo? Kolam nyambe. Sangar oleh kolam nyampe sampe dianu. Iya dah. Tapi bapakmu iku kerjane cek ngono iku tok, Dos. Iya, Lawan apa lawan? lewat bambung. Bambung. Heeh. Lawan bambung lek bengi. Anu Joko lilin. Iya. Longgone apa longgone? Contone longgone apa? Ya, silo ngene iki. Silo. Heeh. Ora moco-moco tapi yo. Ora, mek jaga lilin cek gak mati. Gak mati. Ibumu ono nang omah lek bengi-bengi. Ano. Hah? Bapakmu Joko lilin, ibumu gak ono omah. Ano. Lawan ono kabeh lawan yo. Ono. Kerja apa? Dos kok cek enake ngono modele dos. Gak ero. Kamu gak ero yoan? Gak ero. Ini perlu dicoba iki, Dos. Coba ero bapakku moro sugih mendadak engko, Dos. Iya, cobaan kok. Siap. Kok bengi jam 12. Jam 12 kok bapakmu biasane. Heeh. Oh. Ngono iku kon gangguan kok, Dos. Bapakmu Joko lilin kon cedek. Ngono lilin Dos. Oh, jare bapakku. Gak oleh. Gak oleh. Gak oleh sampai mati jare. Oleh sampai mati. Kerja apa sih itu sama Dos? Aku penasaran ini gitu, Dos. Aku ya ora ero kok kerja apa. Masa, masa bapakmu kerjanya mek ngono kutok, Dos? Iya. Lah ibumu kena omahe ku nandi lek bengi, Dos. Gak ero kon. Ero. Hah? Ero. Ero. Enggak. Masa Mosok? tapi enak lho kerja ngono kuwi lek jareku. Iya, ker. Joko lilin oleh duit. Heeh. Biasanya penghasilan nih sak wengi apa sak bengi piro, Dos? Sak wengi piro? 1 juta. Sak wengi 1 juta. Joko lilin tok iku. Iya kayak Oh, Dani oleh Joko kebakaran lah sampai sak mm-an iki. Jadi damkar yo. Lah Joko lilin cilikne wis 1 juta. Joko kobongan ngono ku lak tambah akeh biasane. Iku damkar sing teko untuk duit. Coba sos lek ngono sos aku tak mulai, Dos. Mulai kono. Potongku ora celorotan iki kepin mangan. Wah, iku yo wis tak mulai aku yo. Mulai ya sih. Iki anu iki jasamu kok iki tak anu. Tak omong nang bapakku. Oke. Kalau koncone bapakku sugih, Joko lilin ngono yo. Yo. Sampeyan kerja Joko lilin pisan po ngono yo. Yo. Oke, siap. Masuk. Wuh. Suara gesekan saja mulai terdengar. Pak, aku boleh ngomong ah? Yo ngomong sih. Penting aja ngomong aneh-aneh. Kena bandet kok. Ora aneh-aneh, Pak. Aman kok iki. Yo wis ndang ngomong. Tapi sampean aja geger. Yo apa sih? Yo sampean kudu janji sih aja geger. Yo apa gelem ora? Yo lek omonganmu enak dirungokne ngono aku ora geger. Tapi lek omonganmu nyeleneh, yo kalah aku. Lah kan, yo wis ora kate ngomong aku. Yo tak tempeling kon, aku wis penasaran kok iki. Yo tapi janji sih aja geger. Yo wis ndang gak geger aku. Tapi awas sampe aneh-aneh kon yo tak culek kon. Tapi tenan lho yo aja geger. Engko geger sampean. Ya wis ndang aja nambah-nambah durasi kok. Kan apa emang ya, Pak? Kan tambah akeh durasine kan tambah seru. Ya seru, lawongan kon mek karek ndelok tok. Iya yo, Pak. Kate ngomong apa kon iku emange? Dadi ngene, Pak. Aku te mandek sekolah yo, Pak yo. Oh iya tak tempeling. Ojo ngamuk, sampean wis janji lho nang aku. Sampean nek ngamuk berarti ndutang nang aku. Kan janji itu kan hutang. Lah emange kon kate pre sekolah iku lho, alasane opo? Yo karena aku ki wis kesel, Pak, urip dikejar waktu. Tak pikir-pikir angguran kerja ae, Pak.
metu wae kon. Lah mbok kira kerja iku penak ah. Yo ancen penak, Pak. Le, rungokne yo. Wong duwe ijazah lho, Le. Kerjane soro. Apa meneh wong gak duwe ijazah, yo tambah ora kanggo. Tapi kan sekolah tidak menjamin kesuksesan, Pak. Ancen, Le. Sekolah itu tidak menjamin kesuksesan, tapi awak dhewe iku butuh pendidikan. Awak dhewe iku ora diakal-akali tok karo wong. Lah, bapak koncoku lho, Pak, wonge sugih, salah ngono kerjane ora soro. Paling iku yo warisan, Le, toko turun temurun. Ora, Pak. Bapak koncoku iki lho turunane wong melarat. Tapi saiki sugih pitung turunan. Lah kerjaane opo, Le? Lek jarine koncoku, Pak, bapak iku seneng jaga lilin jaga mati jare. Jaga lilin? Iya, Pak, jaga lilin. Napa emange? Ya iku jenenge ngepet deng gendeng. Lah sampean apa, Pak? Kok ora ngepet pisan, Pak? Cek sugih. Iya wes tak ngepet aku, tapi konyo tadi tumbale.